Salam Indonesia. Pawartos Ngayogyakarta ing wekdal menika badhe kapurwakan saking Kabupaten Bantul. Wonten pagelaran ingkang narik kawigatosan salebeting puncak pengetan hari jadi ingkang kaping 119 sekawan taun Kabupaten Bantul. 100 siswa SMK Negeri 1 Kasihan Bantul gelar tari kolosal ingkang gambaraken gregetipun masyarakat Bantul kangge sesarengan bangun Bantul Bumi Satriya. Tari Jiwa Bumi Jiwa Samudra dening 100 siswa SMK Negeri 1 Kasihan Bantul minangka bebuka puncak pengetan 119 sekawan taun hadeging praja Kabupaten Bantul. Tari menika nggambaraken jiwa lan greget Kabupaten Bantul kangge mapak dinten enggal ingkang langkung sae. Tari menika inggih pangijawantahan saking ira-iraan hari jadi ingkang kaping 119 sekawan taun Kabupaten Bantul. Bantul Bumi Satriya sawiji hambuka kertaning praja ingkang gambaraken guyubipun masyarakat Bantul kangge ngranggih gegayuhan kanthi nekuni pakaryanipun piyambak-piyambak. Kejawi potensi agraris, Bantul ugi anggadhahi potensi kriya ingkang kiyat sarta potensi maritim ingkang dereng dipun garap kanthi satrepipun. Satemah guyub inggih pawitan baku masyarakat Bantul kangge ngranggih gegayuhan. Garapan hari jadi Bantul kali ini yang ke-194 kita mencoba menerjemahkan tema besar yang diberikan gitu, tema yang ada kali ini yaitu tentang Bantul Bumi Satriya sawiji ambuka kartaning praja, sehingga kita memang di dalamnya itu berusaha untuk mengisikan unsur-unsur yang ada di Kabupaten Bantul, salah satunya ya kemakmuran, kemudian ada kebersamaan, kemudian ketahanan dan kekuatan jiwa kesatria kayak gitu. Makanya tadi di garapan juga kita munculkan satu tokoh kesatria sebagai lambang kesatria yang meskipun di dalamnya itu kita tidak langsung merujuk pada siapa penokohan tersebut, tapi kita berusaha untuk menampilkan itu di dalam garapan ini. Salebeting tari kolosal menika wonten kalih tokoh sentral inggih menika wanita kanthi busana cara putri kraton sarta priya ngangge busana kencana. Ingkang gambaraken priya lan wanita ingkang sesarengan nglampahaken dharmanipun piyambak-piyambak laras kaliyan pakaryan. Satemah dados kulawarga lan lingkungan langkung raharja ingkang salajengipun badhe ndayani dhateng masyarakat Kabupaten Bantul. Anang Zainuddin, Jogja TV.